Hmm. Oh, tak salah dia ya? Iya, hanya saling sih. Mata teman mah. Nikah kita mah malah gage. Sabar Pak ya. Sabar. Mata nem. Ayo ya, suwe ra tahu. Yo suwe temah mah wis pirang tahun. Ayo. Ayo no. Suwe ra tahun berjatah, mbok tinggal luar negeri. Sih. Ya Allah, bener piye cek ngono mah. Aku iku ngadu saulan ya. Ya wis ya tak turu ayah ya aku. Nyantro amen piye tek 200 saulane mata nang. Nyantro. Duh, kok wis isuk Mah. Aku tak udel ngan sawah sik macul. Iya ya. Wis tak tinggal sik ya, udel macul sik aku. Delok tanduranku cah tak paculane. Tangti pacul dasem to piye? Pacul dasem tangti. Ya Allah ya bojone kro mata jah. Mata tenan. Mandane wong desa niku lho. Oh, apik. Cuk tenan kok. Oh, sing telepon iki. Ngejengken apa iki? Halo, Cengki. Kenapa, Cengki? Iya, aku lagi mulai iki, Jeng. Piye kumpulan? Ngarisan. Yo, engko sore Jeng tak rono.
Bah, kau wasol cah. Larang sik. Korokan sik kau seleh. Po nek wong desa ne. Dal ngarit ning gubuk rokokan, nek pemandangan. Senajan nek rondo pemandangan apik tenan. Bojone gero pacar matoh. Bojone matoh tenan. Loh nek kentrom nih. Wis nyanyi cah. Sawe lah nyanyi tuwek wis. Nyanyi. Nyanyi apa ya kena ya? Bingung apa nyanyi kau? Wes nyanyi tato aja. Lagu ini Om Didik Kempot, ya tato. Najan kowe ngilang tak sawang nanging ning ati tansah kelingan manis janjimu kuwi larani ati sik asik wes sauker ndak pemandangan. Hoi, partai. Hoi, yo. Rela puak, rokokan sik. Yo, rokokan sik. Waduh. Lho, sowan teh rokokan sik. Sampeyan bar ke sawah ya? Iya, bar macul mang lho. Tak pacul kabeh. Kau hotel ya wis. Mergawe apa? Kena pengawean. Ya iya. Karane sawah nggih. Ya sajak virus kita. Iya. Kabeh lho, wong desa bingung kabeh. Lah mergawe lho, preni. Lah wong desa kon mangan apa? Ya iya sekarang nggih. Dhewe ngene iki. Karek mangan pari. Mangkane wis udan ya arang kading. Nggih wong desa. Iki kentrunge sapa? Ya kentrunge gubuk kene to. Sampeyan iso nyanyi? Iso aku. Ngono nyanyino aku. Bisa nyanyi iki. Tak nyanyi aku ya? Aku ngene iki ya jenuh ning omah mek opo senene bojo terus lho. Ha iya. Wah, opo-opo kurang. Duit sakmene kurang. Padahal tembenine tak kei piro? Tak kei 200 lho, kurang. Bendino wi. 200 padahal wi. Lah iya awak aku sakit ki lho, dodo ki loro. Lah iya sing ngene ae yo saiki kan musim virus kuwi kan ra oleh metu. Tatu, koyo lagune Didi Kempot terus sampean. Tatu. Nyanyi to piye? Oke, nyanyi apa tatu? Oke, loro rasane. Apa aku salah yen aku cerita apa anane kowe goblok to parte. Lah sampean juk kentrungan aku joget to Mas. Muncul joget to. Tak melanjutkan sabene wengi iki
asik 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 asik. Apa aku salah? Enak. Wes kawosel. Aber ngarit masak lah. Ya kong macule 10 kedok. Masyaallah. Kawosel wis. Ora nek sing ngetrip ngombe to apa to ya. Wes. Lah bojone nang ndi no? Jukuil malah kayak mulai ke luar negeri gitu. Lah mosok kae bojone kolor kae. Ndi to? Kalau. Kolor kalau. Iya bojoku kowe. Lah. Nggo banyu. Wah, cocok iki. Masuk iki. Lah. Ben ngenteni sik ae. Karo udut iki lho, Pak. Karo rok-rokan sik ae. Lah karo siji joinan ae ya. Wis joinan apa wong ciri khas Bojonegoro piye joinan ora duwe dhuwit yo iki. Wis ngene iki. Piye nek wis gara-gara corona. Ya. Mergawe dipreni pemerintah ora teko kene. Halah gak apa susah wong desa. Ya. Piye. Besok wae Daud misan. Ya kok ngene iki lho piye banyu gak ndang enek. Kayak enek sak. Alala dienggo ngombe nelesi tenggo ora kena iki. Gak kena iki. Ya. Ya Allah, ayune ta bojoku. Sore deh. Ngetri ngombe wis ngolak aku ayune ta, Cok. Bojone piye? Iya ta wae ta. Wah kok Cina ndekne. Iya, lan negeri lho. Gak kena corona terus selamat ya. Gak tau sampean cek Selamat, kok. ya, Wis iya. ning Aman to nih puskesmas, dokter? Aman alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayo nih caca bojone payak ya Allah, ya Allah. Bojoku. Rene mah ngolak aku rambut teri kok. Ngopi ya? Yo mah kau wesel kadhe mang. Aku gak wani edek aku. Aku wedi. Ini apa? Nah, wedi to ana mbek bojone kok. Wedi aku. Dia aku kesel loh mah. Kadhe mah matur ra sing teri ngombe. Ki tak teri ya. Mbok Beni ta piye? Ndang Gak Beni apa. no. Matan mah. Beh. Irong mbok Beni. Kleru ya. Di bojo koplak beh. Maaf ya. Pak penara, Pak. Mriki lho, Pak. Apa ning kono? Gak apa-apa. Wis tak apa njaluk Pak Arte? Gak apa. Pamit ya. Nggih. Ya Pak enak wis karo cerita-cerita gitu. Jan tenan romantis sampean lho. Romantis, ya. Gak apa ya Allah. Iri aku. Dek biyen cilanku yo ngene, cek sadurunge pacaran tak gombali. Mah. Piro? Nak pet Honda. Bedane Honda karo sampean apa, Mas? Gak roh ya. Gak ora. Gak ora ta? Gak roh. Nah, Honda kan on head. Nak kamu my head. Pengen ku siji nyandeng kowe selawase. Oh, romantis Romantis ya lah. Allah. Kene. Gemes aku. Gemes. Duh. Wis kori ya. Nggih. Wis kori wis wae laut iki. Wis mosok mulai iki. Sampean tak tinggal to piye? Tak tinggal sik ya. Wis gak apa. Tak tinggal sik. Iya kok marine ya wis mulai kok. Tak tinggal sik sampean Iya. ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ta Pak Arte? Apa lah ya? Ini to Mas sampean Mas. Kan di hati-hati, hati-hati. Oh Pak Arte ngenang ngene to, Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis piye mama iki? Wis surup-surup. Mah. Iku lho, Mah. Ai, Mas. Iku lho, Mas Ai. Ayo apa, Mas? I love you. Jam yang ini mah Mantuk ae. sok mantuk iki. Mantuk wis piye? Mah, ini apa Mas sing gawe seneng? Gak roh ya? Gak ora wae. Gak roh. Mencintaimu.
No, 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 no.